ora iso pisah tenan aku karo gamelan iki. Tangi turu angene krungu pocong rubuh ngene. Tenang ati kaya wis tatapan kaya dadi gambiran awakku. Wah, janis nina nane nane nano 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 nino nino ya tancep. Ane ya pancen mas hobi. Hobian ki ora iso sadar lagi. Dasare gamelane apik. Ayake lho. Sik nabuh ya nom-nom wangune delok cekelane sendok kuwi. Ora kok gamelan sendok wangune ngrepas dagelan iki do madang. Ane yen aku iki pancen berat uripku saiki. Biyen ge mlarat kaya ngono kae mbasan suge kaya ngene. Karo wong wedok tetep nek aku iki tugase dikul. Ajeng golek pangan ya wong wedok nyatane. Nang pasar. Ya dodol apa-apa aku ming nang omah ngrungokke manuk. Wong nyadu jagu. Tugase nek liwet. Jangan asa-asa. Ana ya menang ngicipi aku. Menang aku. Narang ngicipi ya nyak kasinan ditotok ya aku. Bangune kasinan banget ora woro-woro aku saka mburitak. Ngopo bune? Jangan kaya banyu segoro. Kasinan ta? Ya sesuk ora ning karo mlebes mili aku. Ana ngiki akar nggugah rawani iki. Wejane iki nang pasar perata jan iki. Dingi gugah dupak ndas. Dijene kena nggo nirung, wah mimi senau. Kena ngapa, Pak? Ora apa-apa aku. Yen minta gawe kapok. Tak gawe kapok gogoden kon delamaan sing tak gawe. Lah, itu ya nesu bang. Sabun ini kan. Raup nak tangguh sabun, ya mah, nyatanya ini keliru kentang. Gue cucuk lah ini suwira ngumpluk. Nah, aku batin hatuku nesu kayak wong lalu. Wong kentang. Ini ya malah guri ampun ini. Ini tak umpah-umpura itu. Nengi, pada tahan uji. Ngapa pak nih? Ngana niki. Kok gerenang-gerenang ki karo sapa? Dewi. Apa ya toh? Nah, gerenang karo sapa? Ambok ngundang aku mau. Turu we. Seneka kok kowe ki turu, kita melek ning turu. Turu tesmaan. Nek pecah piye? Kunjut belinge nancep manik. Bone turu ki aja nglirik ya nglirik ning aja nganggo semak. Kowe iki ketok ing ngrurui ning jane akon. Nek aku ki turu nganggo semak, nek semake pecah njut nang manik. Jane batin atimu ki seneng lho nek aku ki. Wingi jam 2 aku ora lungat to, Bu. Garisku tak kaya abang-abang. Nah, kena ngapa? Kena ngapa ketujus kukumu? Ini kan sore ke aku rasuling tabu mbak jempol lagi ketoki. Dan kaya petel lah, tenan garis kuters. Ayo rapa-apa tawang. Ayo rapa-apa ngisah ampet kok. Karo kena kukune sapa to? Anak kukune widodari kak nesukit dan apa? Aneh, kena kuku kebung niki. Widodari iki nang rasa ses. Ngono senajan ta pre. Anek kowe iki ngerti kukune dawa ki rak wong kowe bojone mbok ngetoki. Ndara ngerti kira-kira aku diketok sepira. Apa tute to ngetoki kuku ki sepira rak yo ngerti ta. Biyen ki tak ketoki mepet muni. Wah iki
nganti rano kukune tak turakir ini punyat nyandung angel kok kowe iki. Angel nek biyen ya ora angel. Kae iki wis angel. Wis. Nek saiki angel tenan iki. Kowe iki nak karo aku ki saiki omongan apa-apa ora ra tau kepenak. Mesti liyane nyulayani apa wae mesti tok cacat saiki kuwi. Aku ki ora ngono. Ah kepiye? Awake dhewe wis kebadut. Makuwon nang kene iki wis mareng. Makuwon ki kepiye ta? Manggon kuwi. Alah. Nganti kaya begawan makuwon. Wis marem. Ming aku ki ngelingake wis jam 8 kok ra nang pasar. Engko nek telat yo ngeneni. Tak ngono ta kowe. Engko nek jame mangkat rak yo ora sah tok oyak-oyak mangkat dhewe to. Lah iya. Karo saiki kowe ki kok kaya nek tak tunggoni kaya le kipo-kipo ki ngopo ta? Ya ora tong kowe kang kuwi ra rasamu dhewe. Kok malah bengine. Wong wedo ya omongane. Awang ajate iki anggere tak ladeni wedang, jur kene bune jejer karo aku. Awang saiki ya ora wae kok kowe. Anggere tak cepaki wedang ki lho pakne sak pacitane gek dipangan dhisik. Rak. Kok wae. Kono, kowe nek arep nang mburi nyang kono. Anek nah lunga-lunga kono lho. Raupe durung kon memangan ki nggih kepiye? Pancen kowe iki nek saiki iki beda kok karo mbiyen. Lah yo beda no wis mundhak umure ora. Jane jam pira to iki? 8. Jam 8 apa wong jam 6 ora ngono. Lah kowe kok kejan ya ajeke ra jamak kok. Angre tiliki 8, tiliki 8. Aku sing jam apa ta? Otomatis nemu. Otomatis kok 8 anak kabeh dibusek wae dingangeh 8 nek. Wis jenenge jam apik kuwi pakne, jam ki anggere ajek kuwi apik. Lah ya nek 8 ya apa-apa 8 kira ya jelei no. Jelei ya ya wis ora dienggo nek jelek nganggo jam kuwi. Iki bae ngono pasar ya ini. Iya ya. Ayo nek kon nang pasar ki tok cepakke apa-apane kae. Sing wis dibunteli wingi tok kakek ngarepan. Ya wis kae jare ana pesenan bengkung. Sing arep dibengkung iki sapa? Jaran. Ra ya wong cocok mung dodol kok takon stagen barange tak kakek nang ngarepan. Kowe ki jane nek aku saka pasar ki kesenenganmu apa to Pak kok ora pati dong jane. Aku saiki mayar, uripku ki mayar. Tok pakani glepung wis doyan aku saiki. Tak plotas loro ki. Ya aja kok njur sak kecekeling, kok nak glepung barang tok pangan nek serete dulu piye? Ayo ra apa-apa jago kowe dene korok ya. Lah jago aku iki uang apa jago? Ayo uang upama nek amin seret kok rangko manut sing duwe gulu ta bu. Ora sing tak karepke iki dole-olehi apa kemaremanmu kuwi ngono lho. Ya sing ra duwe iki. Tukoke dang goreng jeleh. Ditukoke buah-buahan jeleh. Apike iki tukoke apa lho kowe saiki kuwi? Wis ora tetuku. Wong aku pengen ya mesti kejeleh. Lah sing dipengini apa? Wingi bu mbak sumpen kemecere ra jamak aku tukokno lumpia. Lah ana nek mung lumpia wae. Lumpia atase ra jamak. Buntelnya celumpring. Dipangan kok kerusak-kerusak. Kau udah celumpring ya Pak? Kau udah celumpring. Ya saya kiki nek saya tuku. Tuku diwing lu. Oh ya. Ayo nak saman ki saya ki apa-apa wis iso dhewe ya syukur to. Lu yang jaluk kowe. Lho tak saiki tuku dhewe malah mayar ladenane aku ora pati kan. Lah nembung kowe saiki aku remuk tenan kok awakku, Bu. Wingi arep resesi dongi cara Jawa, Bu blangkone ke wis anu rusak itu kokno
Tak tukok kira ada sesak site tangguh malah le memuni nyangklahi raja mak. Aku sing gegeden dasmu kok ora apa-apa. Nyet kepiye apa kon ngetengi kepiye? Mula aku wis mau ngomong nembung apa-apa kok karang wong ora iso golek iki kok ya kene. Ya jangan nangis wong lanang kok njur mata yuyu. Wong iso golek. Sane ngemis. Kowe iki saiki nganti kok gombloh lho, Pak. Biyen aja mepek kowe dadi niaga. Eh, kowe iki ngersula pengen dadi niaga ngono apa? Ora urus nek aku ngrebab. Isa apa kowe? Lho, nang sarwa gedang. Angrebapi apa? Ya wis nang pasar apa. Ya wis kaeng ko, mbok menawa nek adine ora kepethuk aku, welingan ko konjangan sing tak pengini wingi ya. Ya welingan ah, wong lanang kok kada mung karo wong wedok. Kok menyampaike adine wae kok emoh lho. Emoh. Wong kok keset. Tak weling nek ra ana ya tinggali layang kono mong apa kono. Wah, iki wong tunggal sak omah kok layang-layangan nganti kaya ora kepethuk. Wis ora. Sota. Ora sota karo sapa? Omong karo wong wedok ku wis merinding. Wis ora konspen. Ora kok pardi ngiyit. Wis ta, Pak? Ya. Iki wis jame engko ndak selak dinteni kakul-kakulku ya. Ya, tak unggahne becak apa kae? Rasa wis nek tak gawane dhewe. Ya. Wis ya, Pak ya. Ya, ya, ya. Siahine kok. Ati-ati. Sok gawe wedang sih, Kang. Dengar ngombe sapa? Lah. Lah, Mbak Yu rak dereng ngunjuk to, Kang? Wis. Wis nyang. Engko tak ombe karo kowe ta. Lah, kula niku nggaweke Mbak Yu kalih Kakang. Aning kok malah Mbak Yu wis tindak ning pasar, kula ora ngerti. Wis mau wis. Kok mruput banget to, Kang? Mbuh, kok sing pesen dagangan. Wah, jane nek kathah pesenane niku nak repot to, Kang. Kula jane pengin melu lho, Kang. Rasah nang omah wing apa? Ni rak ngewangi-wangi teng pasar iku, ngewangi ladeni. Rasah. Nek Mbak Yu dhewe nu mesak aku. Aku kuwi kok cah wedok sing bodho. Pripun to, Kang? Kowe iki mukti karo ngrekoso pilih endi? Nah, nggih seneng mukti ngoten, Kang. Nah, nek mukti pilih mukti ki ya sing setite. Ngladeni masih sing apa-apa. Masih ten? Aku ta. Oh, ngladeni Kakang ta. Lah nggih biasane kula rak nggih ngladeni Kakang kalih Mbak Yu, nek Mbak Yu dereng kondur teng pasar. Putih untung. Kakang iki kok sing dikendikake kok sing aeng-aeng lho. Kok slilet kok lombok. Oh, mboten mawon kula dereng madang kok, Kang. Demo lalah. Nggih. Abi ini Mbak Yura niko kan ngelak ke bayem. Ini rasa. Kok badan pripon kalau senani Mbak Yu mangke. Rak senani ku tak antemani. Wah, ampun kejem-kejem kan kalau ya, Mbak Yu kok lo misa ake to. Nek konangan kebakaraku nang luar negeri. Luar negeri ini ku pundi kan? Ah, sengepen. Oleh gede TKT, Mbak Yu nggak dijak ngoten. Lah ya men karepku Mbak Yu mung apa jepupuk. Anjir nek Mbak Yu mung nggo pitik lehor kok. Nggih ampun ngoten to Kang, mangke nek Mbak Yu ngerti rak nggih nesu to. Kali pulang ngrampung kene karian nggih Kang. Nek nggih klambi abang nggih pantes lho ya. Gimana sih ngakon patang ki siapa tuh ya? Mbak Yu, rambutnya kanyonya. Coba dipotong baik kan? Ngoten Mbak Yu. Dipotong pira? Sinten?
pun ya kan kula teng buri ya. Kene wae kan. Lah niko makke ndak liwete sanget kok. Ya aku meli. Mboten sah sampean niku resik-resik ngarepan rika lho, Kang. Niko dadani pager njero mbubuti suket barang niko Kang kok lho. Kayu kongari neka jalama berkata-kata aspirakane kone lenggani ku meriku mawon toh Kang kok timbang dadi rewang asah-asah ngliwet jangan ngenteni apa kuwi Kang mriki tok sampean lu lenggah mriki terus kersane kuping kok ya terus pun to mriku mawon to Kang ketoke wae lho Kang, sampean iki kersane piye to wong kula niku adine kok yo sampean iki wis luar biasa lho ya. Kowe dibek stasiun tak tolak. Dibek kantor pos wedi nek ndek ana amplop. Ya. Upama wonten sing ngepek mbok nggih terus digak kemang iki larannya. Ja. Mbak Yu preso njuk pripun? Kula rak ya sing rekoso to kula. Wong lanang berbuat iki wis tanggung jawab. Ning rak ya disawang to nggo teparo niku rak ya rapek to Kang kok lho. Peh. Mau nyiprat kabeh sama lu. Kambang mongso mongso. Ja. Alma. Ngemang karo kowe njunjung kedrajatamu timbang ning dadi batur asa-asa liwet godhok wedang ning diladekke Mbak Yune
nek madeg pribadi. Lah wong kakang niku lek ngendika ki ya ora bener. Kula niku nderek Mbak Yu ki ora dadi batur menika ora. Ning kula niku ngrewang-rewangi kerepotane Mbak Yu kalih kakang. Ning nek njur kakang kersane ngono ya ora bener kok ya. Wele moh ki mergo aku ra wis ketok tuwa ta. Boten, sinajan kakang wis sepuh. Kene tamake blenger kowe. Kuwi para mangkelke. Wis ora kurang-kurang lek matur karo kakang. Ning kok wedak-wedak manuk kok. Piye? Asa-asa ora stiti. Sing asa-asa ora stiti sapa? Agel lanjut prer. Aku nang ngarepan krungu mak krompyang to, Bu. Andang pecah loro gelase. Urung iso tuku kok boros. Yur. Kula Mbak Yu, rasa-rasa pecah kabeh gelase. Oh mboten no Mbak Yu niku ora ana sing pecah. Loh, monggo. Ngono aku kuwi. Loh ayo pecah ora elok ta wong dipancal kaya ngono kok. Gelase iki le pecah rak kepancal kakangmu ta. Mungkin nek pitik mboten nonton kok Mbak Yu. Ora ana pitike pitik benggala ya sing mancal iki. Ha pecah ora elok. Kono kae mburi kae dirampung ke sik. Nyambut gawe pucak. Pane. Lho wis. Wis suwe ke. Ketoke wis suwe apa lagi? Wedange nang kenap mau. Malah poan. Poan dilalah mau wela beneran. Bojoku nek mulih rada telat tak presne poang ki mau. Bul sapine kleru lanang. Aku ora ngombe poang ora apa-apa. Wong dasare awakku ki wis sehat bal afiat. Wis waras kaya ngene ora kepengin ngombe poang. Aku wedang teh ora nganggo gula wedoyan. Ngapik kok kowe ben sehat. Anek kowe ki nek ora dipoang gelo. Wis suwe aku. Karmo piye, Pak? Nggih endi? Kok nggih endi ta? Ayo nggih kono kuwi. Lho aku ngapa ta? Nambang. Lho. Heeh. Ndak salah paham lho. Nambang ta kowe? Kowe iki ora-ora glenggeng wiwit mau ki dikira aku ora ngerti. Dikira aku ki ora weruh ngono apa? Mulaku ora-ora. Adimu ki kemeter banget arep latihan dadi toprak. Kon latih tari jodho. Aku ki ya kepeksa ta. Aku wis kandha. Nek Mbak Yu krungu dadi brala ra tenan ta. Kuwi cilaka. Karo wong duduk jiwaning seni. Kaya aku kuwi ora tau ngerti sing jenenge ketoprakan ki durung tau ngerti. Dong aku kok dadakmu nikon nglatih ki jane mung tok nggo alesan. Mas-mas. Saiki ngono wae to, Pak ora usah werna-werna. Rene aku ki wong ya wong tuwa. Kae iki adikku tenan. Mongko nek mestine iki adikku ya adimu. Wajib aku ki mulang muruk ngandani karo adikku. Kuwi ya padha wae nek kowe sing ngandani, nek kleru disengeni, kuwi wis jamak lumrahe lan wis patute. Sebab aku karo kowe ki pinangka suli wong atuwane. Ani nek caramu kaya ngono kuwi aku ora seneng, Pak. Wis to, saiki nek kowe ki wis marem lan seneng kepengin ngepek adikku, aku pegaten, Pak. Wis tenan. Pen adikku aku pegaten wae. Wis. Piye aku kon ngepek piye lah kok. Lah ora apa-apa sirmu ki kepiye arepan? Nak. Nak, kula Mbak Yu, kowe kudu semingkir saka kene. Ya mesake to. Ora usah mesake. Ndak marahi panas atiku.
ndak marahi kemeropok ati kok ya kowe kudu ngono saiki. Eh iki ndak tak sangoni barang to. Ora sah kowe sing nyangoni cukup aku sing nyangoni. Mesak ketok. Kulo kesah saking mriki Mbak Yu. Wis ora kokean kesuwen nang kene, ndak marahi mepanas atiku. Wong kowe iki dikandani ya ora kena, ora nggugu keterangane karo aku kowe. Wis kon aku kudu tega karo kowe Yu. Kowe lunga kono saka kene. Nesung yo men kaya ora apa kaya buder kok. Kaya ora napa-apa wis nesu kok. Aning nek wingi nika kula. Lah kaya ana jago kluruk wis nesu kok. Kaya buder kok ora seneng kok wae. Ning nek jago kluruk yo ora nesu Mbak Yu, ning nek Kakang wingi nika yo tetep disenani tenan yo kula bar disenani. Wis ora dadi napa. Saiki kowe tak jak lunga kuwi dong apa ora. Mboten iki kula rak ya rekoso to Kang, jane kula kepenak-penak melu Mbak Yu. Wis penak apa Mbak Yu kae sik duwe omah kae aku kok. Lah omah Mbak Yumu wae omah omahku. Wong biyen ge tilas bong. Kok wingi nika Mbak Yu kok ngendika kono kowe lunga ngoten. Lunga meng akon ya men, jane omahku kae. Aku ora ngerti ta nyalini gendeng 50. Tenan. Jawati. Kowe tekan kene iki ngerti ora? Mboten ngerti kula. Pijane kula niki ajeng di jateng pundi to, Kang? Yo, ngerti Sasmita. Mboten ngerti kula niku bingung niki, Kang. Aja bingung, bocah bingungan wis wani rambuté dikriting kok. Ah, kok mergo rambuté dikriting yo mboten oleh bingung. Anak yo Mbak Yu nesu-nesu ngaten niku. Nesu yo ben kandhane kowe dong ra. Kae wong budrek. Kowe kudu lunga saka kene ora oleh melu aku. Mbak Yu mau apa tawang apa tawang neng neng. Pokoknya niki salin pulau meng gogo siji ni. Alah. Waduh, kok sambat. Wong karo waduh. Lah nek mboten salin tak nggih digeguyu kancane ngoten Kang. Wong karo aku kok iso omong ra ndek salin sengora aku iso nukoke. Wis ta meneng wae to. Kuwi mesti pesta meneng wae kowe iki saiki manut aku apa ora? Nggih manut niki nek kula ora manut ya pripun? Sing jenenge menjadi bubur.
Napa nasi menjadi bubur? Adange ya muni ngono kuwi. Nasine kan mboten. Wis meneng wae. Niki tengene sinten to Kang iki? Iki nggih adikku. Oh, adine Kakang. Cer. Ya anake bapakku. Niki ponados keng omah ngene dhewe wae nggih Kang. Lho, wis. Ono 30 kilo kok. Ngilane ora kowe? Mboten kula niku ora mikirke niki. Lah kowe nangis wae. Lah kula niku bingung jek Kang nek Kakang mboten. Sing wong lanang kuwi ora nangis kok. Nangiso neh. Kayak weruh cao mau. Kuwi wong weruh cao kok nangis to malah. Jam caone ketok kaya ya. Ah mesine nggih kudune nukokke kok mboten. Aku saiki wis marem tenan di bojoku iki. Wis arep lan dibujune. Niku Kakang iki njuk werna-werna sing dipenggal iki. Donge kula wis mukti melu Mbak Yu yo. Terus kowe kudu tak pek tenan. Kedarang-darang tekan mriki. Kowe ngerti ra? Bedaya sing gembrutu kae. Napa? Do nglamar kowe tolak kabeh. Nah, niku ya ora bener jane ya dikekke sinten sing kula senengi ngoten. Kabeh do tak wangsuli. Gedhuwung kowe ngepek kae. Ayan kae aku. Lha niku sampean ya gawe ala kula Kang. Sampeyan ra sida kan de melek kok. Wong ki angger de melek mesti ngono ku kethu. Ora ayan ya dakoke ayan. Adikku ki ketoke kelulur celemer. Lun. Le? Yo. Jo? Lah. Waduh, lho Kang. Ah, Kalimantan Kadep. Aja kaya aku wong tak rani Madura ki malah lah. Kanes. Ketak wah aku seneng ketekan iki padha karo ketiban daru. Kakang kok adate ora tau tindak. Kula lihat nibo pun wingi sore. Oh, arek ngono ku mbung iki wonten Udan Barat ki arep neng opo? Kula niki rak bingung to. Jebulane sampeyan teko mriki niki. Tenan, tenan. Jebulane nggowo perbawa. Sak ora arek niki wong ki nek isih terang. Terang, terah wah bijaksana. Sampeyan isih terah to, Kang? Terah, aku kira mau duduknya layangku. Nek duduknya layangku komet kue. Layang apa tak kan? Tahu, ono si rong tahun, telung tahun. Layang apa niku? Mau kenapa tak kan? Jangan-jangan ini kok gede-gede. Ini dek. Lu kok mau tinggalin Mbak Yu? Ini. Iya. Aku tekor ini bisa ntuwi keselamatan. Oh iya kan? Kulo ge semanten mugi nyasakel sembapang abdi mugi kulo. Isun tampar alwe pojabang edon susun tampanono. Wah grawalan anggen kula mundi Kakang. Anggenipun dawuh kaliyan ingkang rayi kula. Nggih, nggih. Iki setemene kilat lae. Oh nggih. Kilat napa bis napa? Lho kok. Bis napa kilat nang jane? Kilat iki tegese cepet. Oh, cepet iki. Ngene. Aku rene ming arti te cawe do iki bakal mbayumu. Kok piye ta iki? Ah, rabina. Wah, ale kok parah gek sama niku wong tuwa. Amen, wong wedok akeh wek. Lho, ngaten ta, Bro. Kula atur remut nggih. Lho, kok malah pos semapot aku. Lho, ngaten, sama rak wedi bojo ta lho Mbak Yu pripun? Wis tak pegat. Wompon ta? Wah, itu geger. Ora krungu berita mlebu koran e. Oh. Nang koran. Mlebu koran mlebu pegatan niku. Oh iya. Lah kok ora mesake karo Mbak Ayu to? Wes ben. Mbak Ayu niku wong moblong-moblong kaya ngono. Ameng moblong rai we kok. Wes tak pegat. Malah tak dobeli aja nganti petuk layange we loro. Lho, iki aku titip bakal Mbak Ayu niki. Oh, niki, niki. Tak titip kene. Yo nggih. Tak nikah. Lho, ane kene iki njur piye aku ku wong mangan lho gula-gula ndak tak titip niki ngoni wong. Ora tiroko mangke kula. Kilo. Lho, kilo ngapa? 600. Nah. Tanpa nih gua apa? Ngeliwet. Lah, ngeliwetnya kok 600 gitu. Iki gawa sangu. Oh, nggih. Pun buat repote bocah iki aku sik nanggung. Oh, arek ngono. Kula niki sak derma momong bocah niki titipke kula. Lho, wong sedulur mari kula ya ora tega to karo kakak. Dikucer. Oh, nggih. Ah, kula nek ngaturi. Om. Pak Lek. Om Pimpa. Ya Pak Lek wae kena, Pak Lek. Wong ngono kuwi om untune wae gugis. Aku tak bali. Oh, nggih Kang. Ning aja kanthi kapiran lho ya. Oh, mboten, mboten. Tapi walang wedoyan kepepet ora ngono. Ya mesak ke ayu-ayu kok diwalo kok ya. Nggih, nggih Kang, nggih. Kene-kene nak, dene nak. Nggih, nggih, Lek.
yang gane adine Pak Balkae. Dadi kowe yo ditepke kene iki aku ki gumun lho. Wong tuwa kok polahe kaya ngono ki polah apa? Ngono wong ndek bojo kowe ditepke kene arep dipek. Kowe kok gelem-gelem dipek wong kaya ah, apa to kok wong ngono kuwi? Terus kakangku dhewe, nek mesake Mbak Ayu aku kuwi ning. Anggele, aning kula niku pripun to lek wong kula niku wis ora kurang-kurang lek kula matur kalih kakang niko. Aning kersane kakang niku kula kudu gelem dipek. Lah kula niku mesake Mbak Yu to. Lho Mbak ngene iki aku katut dosane lho nek eneng apa-apa. Sebab ngene to wong ya Mbak Yu karo aku ki ya tresno ya apik ngono lho. Lah nggih Kang. Lho saiki ngene wae. Kene iki ya anggap nggone bapakmu dhewe, nggone kakakmu dhewe, aja kok. Ha iya. Kowe melu aku kok aja kok anggap kowe melu wong liya. Ngene ya. Wis nek ngene dipenakake ya. Ning saderenge kula nggih nyun pangapunten lho, Lek. Apa? Lah kula mboten gawa napa-napa ta mriki. Wis to cekake perkara sandangan barang kene iki ana. Sebab kene iki ya ora ning wonge wedok. Mlibat aku ya malah kepeneran kowe nang kene. Kuwi luwih kepeneran. Iso ngayahi ya ra. Nggih, nggih, Lek. Aku tak nang mburi kene ya. Ajeng teng pundi, Lek? Lho, aku tak nang mburi kan ndambi betek iki mau rampung ya aku kena mau diundang. Ah, nggih mangke kula nggodhok wedang nggih, Lek nggih. Monggo. Lho. Monggo. Monggo, monggo lenggah mriki lho, Dek. Mriki-mriki lenggah mriki. Nyen pangapunten menika papane mung kaya ngene. Lah kula niku teng omahe dhewe. Teng omahe sinten? Kok dimanggake darane daya. Niki-niki omah kula dhewe kok monggo-monggo pripun? Sampeyan niku rak daya to. Kaya kutut manggung monggo-monggo. Daya kok ditata sing di omah ra gelem. Sampeyan niku kok teng mriki niki Yai Pundi? Weh, kula sing di omah jek sampeyan kok tekon Yai Pundi. Oh, dek aku kelangan foto ke ditemu iki terus kedanan sajae. Sing kelangan foto sinten? Kula. Terus sing nemu kula saja Jadi kula kedanan kalih foto terus teng mriki niki. Niko foto sampean? Nggih. Oh, ora cocok ngoten kok. Oh, ora cocok pripun? Lah fotone niko sing kula temu niko kok fotone kok melet. Oh, niko kirik nih. Kok melet, kok melet pripun? Tenene pripun tok kok gawe anu kejutan iku pripun? Kejutan napa? Sampeyan kok teng mriki niki nganggo aluran saking pundi? Napa sampeyan kepengin tetepungan kali kula? Napa sampeyan teng mriki niki ya ming nunut? Napa sampeyan teng mriki ming endekos cerak le sinau sampeyan? Mboten, kula niku wis ora sekolah. Mboten sekolah? Mboten. Drop out. Saban mugal. Mogol ngaten. Tegese iki ora iso nglangsungke. Mboten lah wong kula wong mboten duwe kok. Sak cahayu-ayu. Kula teng mriki niku nderek Pak Arjo. Pak Arjo? Pak Arjo gepeng. Mboten patek gepeng jane niku. Napa nggih? Benjo. Nika bapak kula. Oh nika bapak sampean ta? Bapakku. Oh, kok ora nyerempet ta nggih? Jurusan bapak. Satu. Mboten kok lalu lintas wae. Anake kaya ngono kok bapakne. Sampeyan kok ngendika ngregetne kok muni. Kok muni ra nyerempet, ya nyerempet wae wong anake kok. Apa sing tiru nggo napa wong sampean kaya ngono bapakne kaya ngono. Lakune. Lakune bapak niku ora rada menceng sithik to. Nggih. Ah kula niku mencenge menceng nengen, bapakne mencengi ngiwa. Dadi tumbuhan. Jane sama niku teng mriki melu bapak niku nggih beneran. Kok kepeneran pripun? Beneran. Cocok lek kula ngimpi wingi. Oh, sampean ngimpi. Ngimpi kaya aku ki ketiban kembang. Kembang napa? Kembang cepoko. Weh, biar tangi turu jebul rai kula niku dencoki bencok. Oh, niku jebul maknane ngimpen kula niku mboten ngerti. Widodari dari kang tumurun teplek onong jening pangkon itu kowe tadi jelentreng maknaning impen iki saiki anten kula niki lah ning kula ora jarak lho niku Dek wong kula niku teng mriki niku ora ning urip kula niku ngrekoso pikir kula agak bingung iya anjir kula teng mriki niku nderek kalih Pak Arjo niku Sorry lah, aku raboso. Mboten napa-napa, nek panjen sampean putrane Pak Arjo. Iya. Mboten napa-napa, mboten boso. Malah kula sing boso kali sampean. Neng orang jarak. Mboten. Lah,
nek pancen kuwi perkara ning kowe ana ing kene ora jarak, mbok ayo padha klethek-klethek di jarak. Di jarak iki. Lelakon iki. Di jarak. Di jarak, kowe jarak teko kene, aku jarak arep ngopeni kowe. Alah kok lerno-lerno sampean iki. Nek gelem lho aku nek mbok menawa nusuk peranane apa perasaan. Aku njaluk pangapura lho aku. Aku wing ning nun sewu lho, Dek, aku ora apa kuwi darane aku tersumalonong tembungku ketok kaya menurunkan gengsine wanita mboten. Mboten. Nek ning mbok menawa ana modal cinta. Nek ora ya tertutup ya, mboten apa-apa. Ning sampean menyambut gawe. Loh, perkara nyambut gawe gampang. Ning dereng. Oh, dereng. Oh, anggen nyambut gawe, sampean sesuk budidaya golek gawean. Mangke nek pun sampean nyambut gawe, kula manut pun to kali sampean. Ning janjine sampean durung duwe bojo lho. Loh, kula durung duwe bojo, aku iki sejen. Nek pancen yo seliramu sagu lan ana bibit-bibit katresnan, aku tak matur ta. Kowe tak punduk di mana dipunduk sing kuwasa. Nyemelangi lho. Wis ya penakno aku sesuk tak matur bapak. Tak pripire supaya bapak bisa anu, bisa terus mbantu apa sing dadi. Lah sampean ajeng teng pundi? Yo bareng aku mundut apa kersamu. Ha nggih kula kepengin delok-delok iku lho sesawang toko ya. Nggih nggih. Lawange minep iki do lunga apa ya? Jo. Dun. Dun ge. Aku. Loh kok aku? Oh, Mbak Yu. Iya. Duh, kok kok le dengaren kene kok le ndrudul wis sedina iki dayaku kok le antri. Wonten apa to? Iki Mbak Yu lawang iki dingake ndi sik. Nggih, nggih, nggih. Niki wong ngajari iki mawon to Mbak Yu wong niki ya selo. Oh. Sing mangga lawang buri po? Nggih, mriki. Ya. Menapa, Mbak Yu? Kok iso gedek-gedek ki ati kok ana ngopo to kok? Ayo ora, wong ki ra ya kala mangsane sing jenenge sedulur kak. Nganggo kangen ki kena ta le. Waduh, anggih malah matur nuwun kok adate Mbak iki ora tau tindak rene kok ya tindak rene. Wonten napa? Ngaten bingung ati kula niku. Tak dingarenke to. Nggih. Ha iya, pancen aku ki arep rene ya sok ora ana tempone to le. Oh, nggih, nggih. Ki ngene ya le ya. Ya kene to kowe ki nunggu aku ki tak omong karo kowe. Nggih, sajake kok kaya kok ulate niku beda kali Mbak Yu adate lak mriki nika e. Piye to? Lah nggih adate kaya ulate piye jembrut. Bening ngoten lho adate kok saiki kok kaya peteng ngoten. Rungkut ngono. Nah, mulane niku. Mula aku ki tak omong karo kowe rungokno. Nggih. Ning dhewe dang ora to? Lho, lah mesti duwene to kula niku kena ngewit dang. Jelas mele. Nah, nak ning komborang niku ya bening. Ayo ora butek-butek kena kene. Lah niki engko. Ngelak banget ya aku. Alah, kale ngati kaya keloro-loro. Lah wong sesuk aku kurung wedangan terus nyat lunga tekan kene iki mau. Lah nggih, kok iki kaya wong kapiran kok Mbak Yu. Ki ngono ya Le. Nggih. Ya upama ana klera-kleruning tembungku ya sing gedhe pangapuramu. Ambah tenapa-napa to Mbak Yu tiba sedulur tuwa kula sedulur enom. Oh lha iya. Kaya luputa sepira niku nggih mboten dadi napa. Tegese iki ngono, wong kaya aku ki sedulurmu tuwa. Ha nggih to. Ya Mbak Yu mung tenan. Nggih. Saka rumangsaku ki ngene le, bebuneke ngatiku wektu iki. Nggih. Tak kira kok bisa ning padhang atiku ki nek ketemu karo kowe. Oh, ngaten nang iki. Gene-gene iki gampang ketemu kali kula wong-wong urang duwe kok sampeyan iso ngene ngoten niku napa. Ah, ngono le, mbok menawa padange ngatiku le iso ketemu karo kowe iki, mbok menawa nek kowe iki duwe penemu bisa ngular-ulari bebuneke ing jeroku. Nggih. Ki tak kira bisa anu, carane bolah ruwet ki sing iso ngudari kowe. Bapak iki sing kulino sok ngelingke karo aku. Oh, adek, nggih. Gitu. Nggih. Ngoten nggih, Mbak Yu. Nek duwe kekleruan apa-apa iki kowe sing kulino benerake. Oh, nggih. Nek men kaya ngoten mbok yo rasa dipunggali sing abot nggih. Wah, le aku ki ngene ngono yo ora apa-apa. Mboten kok kula yo anu sesene niku kali Mbak Yu wong sedulur enom, kali dulur tuwa. Kula niku rumangsa wong tiba enom. Ngoten lho, Yu. Tenane le kurene iki ngiras pantes goleki kakangmu. Bakang habis rong dino ra mulih, Ji. Oh, sama niku le mriki niku gagah niku to, mikirke niku to. Ya, ta wong karang
Ya sing jenenge bojo senajan tuwa lho kae wong isih tresno aku kuwi. Wah, sakniki ngeten nggih. Sakniki landane kula niki wong dadi wong ora iso goro, nggih ta? Kowe weruh apa le? Lho, lek ora weruh ten apa? Malah jujuk mriki ya. Oh, jujuk kene? Lho, jujuk mriki, ngeten. Niku malah wong loro. Wong loro karo bocah wedok ayu. Karo bocah wedok. Oh. Lemu ning andake tak takoke lho Mbak, itu mudi to Kang. Oh, mbokmu sramanan walaupun ngomongane malah meden-meden niku. Jarane kakangmu piye le omong karo kowe. Dludruk lemune wis dipegat kon mulih ngidul lemune haus omongane ora karo. Aku wedi ta wong dudu wae. Ngoten yo. Dadi aku ki donekke duwe lara budrek ngono apa? Budrek opo-opo dipecahi, lemune niku omah niku rusak kabeh. Yo tak pegat. Kakangmu. Mbak, kakangmu ngendika ngoten. Lah kok bingung to niku. Lho bocah niku dititipake mrene. Iki aku tak titipke kowe le. Sok bocah iki arep tak openi. Oh. Dopeni tegese? Dipek bojo. Ngono. Kakangmu kandha ngono kuwi. Wis ora seneng kali sampeyan yu. Lemune wis ora seneng wis dipegat. Lho kok dipegat kok muni ngoten. Awes malah loro lho layange pegat. Lho. Napa enten lek kok anti saking kok loro niku napa enten? Ya wonten ben wong karangunine wong kagol. Nggih. Iya ya kaya ngono ki ora mokal meneh to Le. Hmm. Nah saiki ngono ya Le. Kowe iki tak kandhani pupung ora ana sapa-sapa. Nggih. Kira do semingkir ta bocahe? Lah nggih ae temburi. Dodolan. Temburi. Anjur saiki kakangmu pamit nanti. Le muni ambote dhek perlu njeng dhek perlu malih to dheke ngoten meneh mangke ajeng mriki meneh ngoten. Arep rene meneh. Aku tak oke to lah ning ngono bocah iki aja semelang Le. Wong atok kaya apa mung tak bruki ngoten. Ya ya wis tenane ngono. Wong kowe ngerti dhewe to. Antarane aku karo kakangmu ki wong sing nyambut gawe aku. Ha nggih. Sing golek pangan ki aku. Oh. Gitu to. Tak kira ora bisa cukup uripe kakangmu ki. Lah iki wong lanang dengkul tok kene kok. Kuwi mongko tenane adikku jare Le. Oh. Cah wedok kuwi iki adikku dhewe. Nah, sakniki teng mriki yo. Oh, saiki malah nang kene. Teng mriki kula openi tak apik-apik wong ditepke kakangne jenenge tepke tak kula wedi. Teng mriki kok bocahe malah di Dok. Kula Le. Dene, iki lho. Kene Mas. Loh, kok karo Mas apa? Mas Abdul. Weh, Mbak Yu ini kene. Oh, lha kok dadi muni to, botak ora ada. Lha to Mbak Yu. Weh, lha kok dadi. Apa ganteng ta loro berdo ning mburi? Bulek to? Lah iya, lho kok kok bulek to? Bude, nggih sing lenggah wonten. Lenggah ning endi? Anu nika menteng. Alah, kowe itu lho. Menteng-menteng. Iki gelele malah kebeneran aku mau tuku salah gelo. Kowe kok ngurung-ngurung kok. Dek ngers ora tau rawuh mesti gegowo. Ini nggih nggawa kucing. Oh iki. Iki mbak kok dupul iki Mbak Yu kuwe Mbak Yu e karo aku. Aku kira Mbak Yune bapakmu. Oh nggih. Lah ya wong arang-arang rene. Pegangmu antawisipun dosa taunan nggih mboten. Ah ya ora kok sedasa taun. Ini niku malah bapak gerah nemen e. Mas kemawon. Bapak. Oh bapakmu. Lara apa ta? Gerahipun nika namung mboten sepinten no ning ajeng seda. Oh. Tagih ditagih ngutang. Alah sok. Ya ling sini-sini temen. Ora iki ngono ya, Le. Yur. Yur. Kula Mbak Yu. Iki apike ngono, aku ki karo kowe kudu rembugan sing tenane wae. Nggih. Iki ra anakmu to? Lah iya ki, nggih iki anak kula niki. Iki ngene wae apike ya, Le. Iki rene anakmu ki wong ya wis akhir dewasa. Nggih. Kaya adikku ya wis cukup umur. Nggih. Tegese wis sak temanten. Oh, nggih, nggih. Cukup nggih. Iki nek upama anakmu, nggih. Iki tak entuk ke adikku piye? Waduh, wah. Bubeh. Wis bungok kon metu tak njuk lagi ngapa to kok. Iya, lho. Ditaru buta-buta kok. Iya, iya. Lah nek pikirane dereng tekan niku kok terus tembul. Kok mau gelak-gelik karo Yuni ya kok muni ngono. Anu nggih. Kok nek mburine kebanmu ngapa? Ayo. Kula niku aja tak weruke wong tuwa. Ya aja nesu-nesu to lek aku ki wong tuwa kok tak nesani nek emoh ki ya aja. Mbah ya muni ngono ora metu tak njuk lagi. Mboten bab emoh ampun suwe-suwe ngoten lho. Rupane iku. Tak kira ora gelem kok. Gawe kaget ati kula ne dadi marem malah nggih. Bocah niku nggih paten pun seneng njaluk ndek bojo. Nek kula dereng iso ora gati. Dirare kok jurah dikekke kene. Niku bisane tentrem niku jurah ben dipek karo ngaten. Lah iki rak lek omong karo kowe iki pupung
kakangmu ki durung tekan. Nek kakek teko mriki jur piye? Wis kuwi engko tanggungane aku. Nek sampeyan lho kula ora ngerti apa-apa. Aku sing nanggung kakang. Mangke perkawis niku kula mboten anu teman-teman lho Budhe, wong kula mung mateng lha. Ya wis tak ganti kali iki. Kuwi aja kuwatir. Wis saiki tak entokan bae. Yo. Dan anyar kene tuwa kok kaya grumat-grumut. Eh. Aduh gamelan ya semruweng. Oleh silian kuluk angel dadi kuluk dalem nangka. Lah katenan. Jo, nun piye iki? Waduh, lho kok lu ngagem kok warnane aneh. Wis watan ora kaya wong ngono wae. Iki gumun nek oleh nyandang kaya ngono ki kepiye to sampeyan. Ayo iki kula aku lek kula anget gawe dhewe dong nangka. Lho apa apa kok dibitingi kaya ngono ki kepiye to Pak? Ben, ndi cawe ta? Lho kok gake ta? Ah digake kok jar apa? Ayo digake dhisik ngono kok. Digek cek-cek sama yo murine. Kok dene lho kok bayi kene apa dipegat kok bingung. Pegat kok koyo pelayaran wis dipegat yo ora ngisin kok. Saman sing wong bingung kok ngono apa-apa. Yen tau tak pegat yo nangis klentot. Lho klentot iki apa kok mung klentot. Sing mandang koyo mengkono kuwi Pak. Wong tuwa kok nyandang koyo mengkono iki gek kepiye. Selape delaken. Pripun? Bang gedang. Kula kok rinti-rinti iki sak abang iki apa bulan iki. Ketep. Jaman patok siji karo wong. Kemane ku kebangetan. Dadi wong sing kebangetan karo sampeyan niku. Kok ya koyo ngono kok ora isin. Gek. Lah mak iki. Tanganku iki selak gringgingen gandengan. Oh, ya. Yo. Yo. Iki metu iki. Mantap iki. Lah niki mantane iki lho. Iki lho. Oh, Pak Kowi. Lah iki yo wae sing apik ya karo iki kok jebul. Pane. Nah, kowe wis ket mau. Ah iya. Kowe sare. Apik lho kowe saiki. Hah? Kowe apik saiki. Edan kok aku. Kangkone apik dadi kangkone edane. Apa anu liwat dalan gedhe mau ora digeguyutah cilik-cilik? Heeh, komat kok. Kowe wis suwe. Wis. Syukur. Kowe arep dadi manten to, Pak? Ha iya etok-etoke ning ora. Apik lho. Ning dhewe. Oh. Ya. Aku iki wong jantan antem. Wis saiki ngono wae. Kowe tak temokke karo mantene wedok. Sida tresno to? Iya. Tresno to karo adikku? Ora sida wae kok. Ah, mbok sida. Iki ning srana kok. Leda op lah gembira luka. Bareng jaranil. Kudan jaranil. Kowe iki mbok yo nganggo eling to, Pakne. Kowe iki wong wis tuwa. Apa sing jenenge dionekke gaplek pringkilan kae po? Pancen wong urip kuwi nek godha. Temempelikan hawa yo nyok kaya ngene iki. Lali samu barang yo ana luputku njaluk ngapura yo, Bu. Tenang. Asa iki anakmu nanti tak entuke karo Yuni. Lah ya wis apik. Ya wis apik kepiye. Dadi Yuni ya saiki dipek ngadul. Nggih. Wis kuwi dadi cita-citaku. Kowe amang kaya ngono ki jeromu tandesing batin ora. Kuwi aku pancen goleke ngadul. Tenan. Sebab nek ora ngono ora iso dene ketemu karo ngadul. Wis, Jo. Diragati, Jo. Kang matur mbah. Gedhen-gedhenan. Pun. Nganggo uyon-uyon komplit. Ayo. Masuk. Aku sing ragati ya, Le. Aku tak bali nyuwun karo kakangmu. Wis ya, iki darah kesukung tinggal. Kari ya, Nak. Nggih, Mbak Yu.